Kakang Rada punapiki sak sampunipun Werkudara Kuntal saking Kayuwangan amargi dipun sapu karana pandaya angin dening pun Bayu menapa mboten wonten pekabaran sanesipun. Nah, bab menika kula mboten saged matur di badhe wonten lelampahan menapa rening Adi Guru menika ing semu kadodene nyelaki dhateng kanyatan. Ing atasipun Werkudara menika namung gadah sedya badhe ngadhep ngersanipun Adi Guru kemawon. Adi Guru mboten marengaken menika kantun nitiki menapa Werkudara leres menapa Werkudara ingkang lepat. Menawi Werkudara menika lepat kayangan badhe tata titi tentrem mboten wonten menapa-menapa. Ning menawi Adi Guru ingkang lepat kayangan mbok menawi badhe wonten kedadosan ingkang tanpa sinangka sangka pulun ngaturaken ketiwasan. Ana apa Indra ngadhep ngersa ulun? Ngaturaken ketiwasan Bukulun. Piye? Kayangan Kinggan Reksasa Gung selawun-lawun ngagenipun Darma Birawa. Sedyanipun badhe ngrisak tatananing kayangan. Para dewa kula wangsulaken parandene mboten saged miyatani. Pramila kula ngadhep wonten ngarsa Paduka Sewu sumangga pengageman. Dos pundi Kakang Rada? Lah menika. Menawi Adi Guru kersa mawas diri nembe kemawon pun Kakang matur sampun wonten lelampahan ingkang bodho kalani. Kersanipun kados pundi yen mekaten ulun dhewe kang bakal methukake swawi Adi Guru kula dherekaken. Keblating panembah dewa-dewa ora bisa aweh tuladha ingkang apik. Prasasat titah para kelangan keblat merga kelakuaning dewa ingkang ora patrap. Kejabane obrak-abrik ranono meneh. Iki sapa ana buta semono gedene Darma Birawa. Kowe Bathara Guru. Ya pancen kepara nyata wis saiki gentenan wae yen ora bisa nyekel kayangan kowe lereno. Aku kang genteni umbar-umbaran wicarane ketaman dintis Jalugara iki marganing patimu. Dadi butane ampuh magila-gila Kakang ulun digetak nganti kuntal. Menika jatosipun Adi Guru menika nampi weleh. Ning Adi Guru kraos menapa mboten? Ulun ora rumangsa Kakang. Lah menika angeling angel menika nek rembugan karo wong sing ora gelem ngerti menika angel.
Nek rembugan karo wong ora ngerti gampang dikei ngerti. Nek rembugan karo wong sing ora gelem ngerti menika anane mengayal. Kadodene adi guru nganggur lampahan mekaten mboten kraos. Kebangetan temen kayangan kok dadi akeh sing padha nyatroni karepe apa? Do pukulun kula iki sowan pukulun. Ora samar kaya kaki Prabu Bathara Kresna. Ih, pancen kula apa kulun? Karepmu apa? Kula menika minggah kayangan badhe kepengin ngertosi kawontenanipun kadang kula Dimas Werkudara. Lho. Werkudara nalika semana pancen arep munggah kayangan. Ning disapu angin dening si Bayu kontal embuh ana endi tibane. Lah, kauni ngono Bu Kulun? Dimas Werkudara menika dumawa wonten negari Ndarawati. Nalika semanten piyambakipun mangsa semadi sedianipun boten wonten sanes kejawi tetep uguh anggenipun nyuwunaken para dewa supados Kanjeng Paman Prabu Pandhu Dewanata kaparingana swarga mulya. Dimas Werkudara trimah gantos mapan wonten neraka. Lah kula kepengin badhe nyumrapi kawontenanipun pegali samangke kok boten saged pinanggih. Apa baya wis mlebu nang jroning neraka Kakang Rada? Ah, mbok menawi. Kula piyambak mboten mangertos. Lah, anu Kresna Werkudara ki karo sapa? Nalika semanten kan Dimas Janaka nang Kuladewa kaliyan Semar Badranaya. Lah, menika. Kaliyan Kakang Semur anu Kakang Semar. Menika mbok menawi sampun dumugi wonten lebeting neraka. Manggih kula di wonten ontran-ontran ing kayangan menika ingkang saged ngrampungaken namung titang ngertapada. Kersanipun Adi Guru paring pangandika. Pandhu diparingi swarga. Waton bisa meper buta kang barang ngamuk ana kayangan. Ngaten nggih mawon, Di? Menapa nggih mekaten Kakang? Nggih. Yen ngaten ulun pasrahaken ijengandika yen Werkudara bisa meper kahananing kayangan utawa Pandhu ulun paringi swarga mulya. Ah, nek mekaten keparengipun Kakang nindikani dawuh Kresna tunggu ana kene ulun kang bakal manjing ana neraka. Apa Werkudara leku goleki nganti kemput ora ana wujude Pandhu bapakku nang endi? Tlatenana Bratasena ora bakal kleru panarkaku Sudarmamu Prabu Pandhu ana kene. Yen ana barang kang tumpuk-tumpuk maragage dudan, barang kang kalingan maragage bukaken. Mbok menawa ing kono bapakmu ana. Madrim, wonten mandika sinuwun. Ora kaya dina iki aku kok kelingan anak-anakku Pandhawa.
Puntadewa saiki kaya ngapa? Bratasena kaya ngapa? Permadi kaya ngapa? Piten Tangsen anakmu gek kaya ngapa? O Dewa, mboten ketang sak tleraman mbok kaiden ana kula nyumrapi anak-anak kula wonten pundi? Ismaya, Piye? aku kok krungu swara. Swara apa, Werkudara? Kaya ana sing ngucap ngrasani Pandhawa. Kuwi swarane sapa? Tilingna. Aku kepengin manoni anak-anakku Madrim. Kula semanten ugi sinuwun mboten ketang sak tleraman. Kula kepengin nyumrapi anak kula. Pinten Tangsen kados pundi? Wah, swarane kaya nang ngarepku kene. Ora bakal keru. Werkudara, Apa Ismaya? kuwi swarane bapakmu ingkang ketutupan tumpukaning awuning neraka. Para gage bukaken. Ning welingku aja ngaru biru kahanan. Dajal tilingna swarane. Aku kepengenan weruh anak-anakku Puntadewa, Bratasena, Sapa nywara? kowe sapa? Aku tak ngerti kowe kok ngucap ngrasani Bratasena kowe sapa? Aku Pandhu Dewanata. Iki kaling-kalingan apa? Kaling-kalingan watu semono gedine. Kowe sapa? Aku Bratasena. Apa bener kowe bapakku? Yen pancen kowe Bratasena, karosanmu aku wis eling. Watu kuwi buangen. Watu apa? Nang ndi kawujudanmu? Bratasena, aku bapakmu Pandhu Dewanata. Iki Ibu Madrim. Oh, bapakku. Bapakku Pandhu, bapakku, aku anakmu, aku putramu. Bapakku. Kowe sapa? Aku Bratasena, putrane Kunti ibuku. Pandhu bapakku. Aduh anakku ngger. Adi-adimu nang ndi? Permadi Piten Tangsen metuwa. Anak-anakku kok bisa nusul tekan kene iki mau kepiye? Aku moh lunga saka kene. Aku melu Pandhu bapakku. Kula nderek Patuko Rama. Anakku ngger. Iki sapa? Aku Bathara Ismaya ingkang jujukake Werkudara lan adi-adine. Wis to. Kabeh iki mung saderma anggonku paring pitulungan. Mbok menawa durung titi-wancine Pandhawa kudu campur bapakne. Mung cukup angerteni. Putuku nangkil kabeh.
kok pada ngumpul nang kene. Lah kok pada malah iki Madrim karo anake kembar. Kae Pandu karo Bratasena karo Janaka. Lah kok nganti tekan kene jebul ana sing jujuke. Lah kok Kakang Ismaya ya pantun aku Nrada. Aku mesakake marang bocah-bocah ingkang kepengin bakal ketemu wong tuane. Dadi tekading Werkudara ora bakal bali saka kene yen bapakne durung diparingi swarga mulya. Nah, saiki ngene. Kula ngemban dawuh timbalane Adi Guru, Pandu lan Madrim bakal diparingi swarga. Ning yen Bratasena lan Pandhawa liyane bisa meper pengamuke buta ingkang munggah kayangan. Ora goroh pangandikamu, Nrada kakeku. Ora ana dewa kok goroh. Bathara Guru kok goroh. Kuwi lak dewa. Ayo ning iya Ding. Dewa ki ora mesti apik. Nek ya ora elek kabeh ngono. Nah saiki tenan, ulun kang nekseni. Yen kurang percayane Pandu lan ibumu tak papanake nang swarga ning peperen pengamuing buta kang aran Darma Birawa. Bratasena, Pandu bapakku apa? Cukup aku bisa weruh marang kowe. Jejering satriya ora bakal mingkuh dening pekewuh, ora bakal kemba dening bebaya. Rening dawing dewa kaya ngono lakonana, Nggir. Nanging temen-temen Pandu bapakku bakal mapan ana swarga. Wis to percaya marang dewa. Nyuwun pamit aku tak methuke buta kang ngamuk punggung ana kayangan. Wonten pangandika ingkang ngadhawuh pukulun. Apa dene Madrim? Kula pangandika ingkang ngadhawuh. Dina iki ora palu semelang. Ayo bebarengan tak papanake nang swarga tundha 7, Nggir. Werkudara kang wujud sukma. Mestine nampa dawuh timbalaning pukulun Bathara Nrada. Aja karo nden gawe balenono ragamu tumuli sumusul marang kayangan mawa wujud raga sawantah. Jawatawati. Aku Patenana Darma Birawa, aku Patenana. Iki sapa teka-teka kok ndoprok ngrangkul ana pangkonku.
Arep aku ngetok daya apa kelakon aku mungsuh marang wong tuwa? Apa kelakon aku mungsuh marang sedulur tuwa? Wis kelakon pengajapku, Pandhu bapakku wis mapan nang swarga mulya, aku mati rila mula aku patenono. Aku iki Darma Birawa, wis arep wujud kaya ngapa aku ora bakal pangling. Arep wujud kaya ngapa aku ora bakal kesamaran. Aku ngaku luput, aku ngaku kleru, ora nggugu marang pituture wong tuwa. Aku patenono rila, waton bapakku wis mapan nang swarga mulya. Aku patenono, aduh adikku Dik. Yayi Samyaji wonten pangandika ing ngadhawuh Koko Prabu. Wale-wale menapa Adimas Werkudara sampun kasembadan sedyanipun sedaya menika wau saged kasembadan amargi winantu dening Kakang Semar Badranaya. Mila pemutipun pun Kakang najan duweni pangwasa aja lali karo kawula cilik. Nyatanipun tanpa wonten panyengkuyungipun Kakang Semar, mbok menawi sedyanipun Dimas Werkudara mboten klampah. Liripun kados pundi? Paman Prabu Pandhu sampun mapan wonten swarga tundha pitu saking kanugrahanipun para Bathara, lelabetanipun ingkang rayi Dimas Werkudara. Mboten nginten menawi ingkang memba warna dados Darma Birawa panjenenganipun Yayi Samyaji. Kula dipun paiben dening Wara Durpadi. Nggih mangkel. Nggih mboten maiben. Aja nek karo sedulur kok tega. Saiki ya wis ora kok. Nah, namung kantun konduripun dhateng negari Ngamarta, rayu yuwana niring Sambikala. Kula suwun sak pengker kula Yayi. Mugi kawontenan tetep rahayu widodо. Kaparingana mirah sandang, mirah pangan, para warga ing mapan wonten iki pinaringana kanugrahan. Najan to mboten mapan wonten ing papan mriki, mapan wonten pundi kemawon, warga ing mriki sageta tansah pinayungan Bathara kasembadan sedyanipun rahayu yuwana nir ing Sambikala. Tetep ing wanci, tetep ing ratri Yayi. Elinga sejatining tumitah tetep manembah mring Bathara.